sugeng dalu sedaya warga Ngambak Rejo. Ngambak Rejo. Luar biasa. Ya. Alhamdulillah wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Sugeng dalu ki Mas Komet dan Mas Dodo. Nggih, Pak Dalang Pur. Panggih pun kaping kalih niki. Wah, jenengan sakniki berubah. Berubah dadi apa, Mas? Dados satria baja hitam jenengan niki. Ketinggal bagus dalu niki Pak jenengan. Saestu niki. Awaran dirajah iki. Ya, lha mboten ngoten jenengan niku kula alam bono soalé awake dhewe niki sak grup ngoten lho. Sak kru. Sak kru dadi kedah saling mendukung. Lagi ngoten nggih Pak nggih. Cocok. Terus pundi pawartosipun jenengan Pak? Sae Mas Dodo. Yo Mas Dodo. Mosok pun lali to jenengan kalih kula. Tak kira sing nang ngarep kok Mas Komet. Mboten suwantene ngeten iki mosok Komet lho, pripun to jenengan? Tak sawang malah saya ganteng uga kok Mas awakmu, Mas. Ah matur sembah nuwun, Pak. Saya lemu. Alhamdulillah. Muga-muga lemu sakabehane. Nggih. Amin kula amini. Ngundang niki welinge jenengan, mulane kula amini mawon. Cocok ya, Mas. Alhamdulillah Pak saged dugi mriki sowan mriki tenggene desa Ngambak Rejo, Kecamatan Tanggung Harjo, luar Grobokan. Luar biasa, Pak. Nembe dugi tek tenggene bali desa pun ketinggal. Ketinggal apa nih, Mas? Desa mriki jelas desa maju. Wah. Mirsani ngertos Pak Lurahe Pak Agus Mulyono Wibowo gagah piteksa. Sing nggih bagus. Sing istimewa niku Bu Lurahe. Piyaine niku sabar apa tek duwe omong, Pak. Sabar untumu Bu Lurahe. Kere gupo kabeh sabar. Walah lagi nyeleno bokonge Bu Lurahe. Mas dagake. Lah. Aku ya ora masalah wong jenenge Gapyak Semenak iki. Ngoten niku to, Pak nggih. Sing apik pancen ya ngono kuwi. Lah nggih, pasugatane Pak Wawal alhamdulillah. Apa kabeh, Mas? Bu Lurah niku gematine saestu kok. Nembe dugi teke kopi dugi. Kopi, Mas. Nggih. Kopine Bu Lurah istimewa, Pak. Ora susu no, Mas. Mboten kopi niki rasane istimewa. Wis rasane kaya apa, Mas? Wah, pahit ra kaprah, Pak. Lali paling ra diparingi. Ayo lah. Ora diparingi gula lali paling. Lali wajar. Ha nggih kersane tambah melek mulan ngoten lho Pak nggih. Diparingi pahit. Ning ngoten. Dadi awake dhewe napa to Pak nyuwun sewu. Lek ditimbali tiyang ngeten iki kan kedah ngormati nggih ta. Bener, Mas. Napa sing disugati nggih nika langsung di napa dimaem langsung. Nggih, ngormati sing gadah dalem kan ngoten. Leres ngoten niku. Ugi niku kan nambah paseduluran to, Pak? Ya, bener Mas, bener. Kados kula saking Bojonegoro, saged dugi mriki. Sing dipadosi napa? Paseduluran. Nyambung paseduluran. Insyaallah lek dulure kathah mangke rezekine nggih nututi kathah.
Leres ngoten ta, Pak? Nggih. Bagian dari silaturahim. Silaturahim leres ngoten niku. Napa melih wargane mriki lek seneng kalih budaya mboten kaprah lho, Pak. Luar biasa. Nggih ta? Nguri-nguri kabudayan Jawi nggih ngeten iki. Lah iya, cocok Mas pancen. Nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Nonton nggih luar Dadi nggih kabudayan Jawi ingkang adiluhung niku kedah diuri-uri. Lah, Kersane mboten tergerus kalih budaya lintune. Nggih, nggih. tetep urip sebab apa? Nggih. Budaya sing saka manca negara kuwi ora sithik kepengin mlebu ning negarane dhewe. Lah iya, Oh. Aja mok pangan lho, Mas. Mboten kula dilat tok niki. Mosok mie kok dipangan jenengan saged mawon. Pak Pur, Pak Pur. Lah iya. Jeduwe. Heeh. Alhamdulillah wujud syukuripun luar biasa tasakuran. Heeh. Omong Mas, padha 750 ra omong. Kono lho penonton takoni, aku ket mau ngomong kowe ntrocos ae. Lah wis roh nek aku ki lagi temu kangen kali Pak Pur. Pak Pur. Kowe lho nek ngomong mbok gawe-gawe. Lah nyapa? Pak Pur saya ganteng. Lah kono ya mumbul. Mumbul piye? Nyatane kan wis terbukti to Mas Pak Pur ki gagang ganteng nyatane wis payu, wis duwe bojo. Ya iya nek wis payune ya iya to. Lah ya berarti lak ganteng wis duwe pasangan. Iya. Lho kok iso ngomong tuwek-tuwek piye to kowe iki? Lho ya sing sopan kalih niki. Aku lho tak omong aku kowe. Kowe pengen omong. Ya iya no. Karo Pak Dalang. Lah karo sapa? Lah yo, engko kan enek bagiane dhewe-dhewe. Aku ngomong dhewe ki ngomong dhewe. Lah kaya wong gedeng ngomong dhewe. Mas Teo bar aku ngomong terus kowe engko ngomong. Karo sapa? Dhewe to. Lah nek kancane to. Iya kowe ngomong dhewe. Lah iya kaya wong edan to. Bocah ki kok angel to omongane kok angel to ngladeni kowe iki. Kowe nek ngomong piye to? Bocah anggere lahire jemal legi yo ngene iki wangel urusane. Lek omong iki gantian omonge iso diindum dhewe-dhewe. Lek wis aku wis ngomong kalih karo padalange, kowe engko tak kei kesempatan ngomong dhewe. Lah iya aku ndeleme ngomong dhewe no. Piye to? Aku ngomong bar kuwi terus kowe. Oh ngono. Ngomong. Ya. Jangan ngomong. Piye to iki bocah kok malah bingung no. Patak asine gedeng aku karo kowe. Gedeng nyapa lho to? Roh kancane sak mobil bareng kendaraan setunggal mobil to, Pak. Satu mobil. Lah aku jenenge udan deres kaya ngono. Heeh. Aku kudu nguyuh kok takon mendek ora mbok ndek kok piye to kowe iki? Piye iki? Akhire kula empet yo ngompol lah kula akhire. Bocah kurang asem kowe iki kok sok. Nang kendaraan kok turu. Udan terus kocone tak buka, Pak. Dek teles. Lah kula turu kan ra dimangap ngeten to, Pak. Heeh. Lah iki kaca dibukakne. Mulane Kok ngombe banyu udan. menikmati perjalanan awake dhewe silaturahmi marang dulur-dulur ndi iki? Aku mau apal lho. Duh, aku apal asline. Kementus kowe Iki iki. gugupi buluran lho dadi aku Digugupi piye karo bulura? iso goblok dadak aku pengen. Wancane Dadak kita masak. Dadak wong sing ditunggu ki sampean. Balik ditunggu kula bodalake kan mantuk aku ngono. Iki mangene tragedi, Pak. Nggih. Lah nembe dugi jam 09.00 mobil biyek penonton teng mriku lah. Parkire disalah teng wingkinge masjid mriku lho. Lah suwep. Betul iso nyedak ya, Mas? Mboten saged. Panggul. Meh? Panggul. Ya dipanggul niku. Wong loro ya. Nggih. Lah iya. Lah akhire teng mriku lah niki nguyuh. Heeh. Teng gurine mobil cilik niku lho. R3 nek mboten Lah salah. anyep. Nggih anyep niki medun nguyuh. Lah berarti selare kok seret. Lho kok R3 mlaku. Lah ndek ya lho Gak isin kowe. Gak aku biasa no. Lho. Wong nguyuh ditinggal mobil kok iso mbok tutno ki apa Lah aku yo mau kalah karo anakku to. Lah nyapa anakmu? Anakku isih kena nguyuh cul stang kok. Duh, piye bocah iki? Aku isih tak cekli kadang-kadang. Bocah iki diwarai nguyuh pipis-pipis dhewe. Oh, pipis kok diwarai, nek kudu ndara pipis dhewe to. Ngene. Sana rapat tak dhuwur ngeyel. Pak kabare, Pak. Duh. Mbok anggepi kancamu mek damen to piye kabare? Iki disepuhke pepunden, awake dhewe kudu ngurmati ngajeni. Sapa to beliaunya? Loh, kowe lali ya? Loh, iki dalang. Pak Hadi. Iya, Mas sampean iki kudu iso napa nglenggahke Pak Hadi, Pak Pur niku lho. Oh, pun lenggah ngono lho. Mas iso njunjung Pak Pur. Pak tak mbul Pak. Mas Pak Pur. Rasa dimbulke. Iki kok kowe iki mbok yo nyawang. Ya ya wis meneng. Pak Pur iki sapa? Dalang.
Pak Pur sapa? Maksudnya Pak Pur ben ketok mekan lho piye? Dibong. Dalang apa mbok bong Ben ketok cemlorot. Ben ketok cemlorot cemorong. Heeh. Ngono lho. Umedi mercon. Berarti dalangnya digenti jenenge. Dalang Pur Mercon. Ora tapuk ra sopan wis sesuk. Upama. Lama ya lek ya. Lak-lek tak tapuk kowe iki. Ya Pak ya lali aku. Unggah, Pak unggah. ngapunten lho Pak guyon kok nggih. Ya, lunyu tenan iki. Enggak nggih, lunyu wong barudan kok. Jenengan sehat ta? Sehat, Mas. Lho, lah kok iso? Lho. Sehat ki malah becek apik kok iso piye to kowe ape ndongano Pak Pur lara. Lho, ora aja ngono kowe. Lah piye? Maksud iki ben omongan kita dawa piye lho. Lho dawa ya diolor. Engko Pak diolor. Pak Pur mbok adat. Kowe iki dijak omongan. Ya ngomong dhewe kono lho ngomong-ngomongan sing Ben becik. kaya kowe ngobrol suwi lho. Ayo ngobrol lho ngomong sing penak. Sehat ya Pak nggih? Sehat walafiat. Engkang penting niku, engkang baku niku, tiang sehat niku penting nomor setunggal. Ya. Apalah gunanya harta benda jika awake dhewe lara kita Pak nggih? Nggih, bener. Mobile apik, omahe magrong-magrong nek lara. Alah. Sementing sehat kados niki. Dagelan ditanggap kondang-kondang kok men lara watu. Mbok yo Balangmu, Mas. niki Pak Sedodok niki jarang niki kok sehat. Mending akeh larane karo. Kowe wis bener omonganmu. Bojomu lho WA aku terus sambat. WA piye? Lah yo ki piye to Mas kok yo sakjok aku ndagelan kuwi Mas Dodok ki kok lara terus ngono gampang ijol loro sing rada cilik ngono. Kowe omonganmu kelincipen, Mas. Apa? Saiki didelok kenyataane kaya apa? Wong sehat karo wong lara, kuwi lho malah menguntungkan wong lara tak nderi. Omonganmu. Aku lara 4 dina lho iso tuku motor Vario. Lho kok iso? Lho nyatane iso, penak-penake wong lara. Lho kok iso oleh motor Vario? Gampang to, ngomong dokter dok, aku opnam 4 dina dok, tangga teparu padha teko nyumbang. Lho, 100.000, minim 50.000 tak batesi kuwi. Angger niliki aku ki tak batesi 50.000 lho, Bu, Pak. Nek Berarti nyumbang lara aku, 4 dina oleh apa? entuk motor Vario. Mbok bongkoe oleh Avanza. Iso. Lah tapi lara kok diobyek. Lho tapi kan nyatane iso bermanfaat wong lara. Manfaat apa kuwi jenenge ngakali wong sehat. Ngakali piye kowe iki mbok yo sing penak iki sing mirsani mboten warga mriki mawon. Tamu undangan tansah minulya nggih rawuh. Pak Camat nggih menika saking kepolisian. Bapak Kades Kecamatan Tanggungharjo. Tanggungharjo wis tepang porong. Pun. Ha niki Pak Kades, Pak Kades, Pak Kades. Sedaya Pak Kades. Ya. Mbah, Kades putih, Mbah? Inggih. Lho nggih nggih. Bae pecinan ki ra termasuk Kades. Dari kabeh Kades. Kuwi jejere Kades. Sing sebelah niki sing Kades. Ngono lho kok iso. Dong apa ora? Yo ora kok. Ngaturke sembah nuwun rawuhipun. Matur nuwun. Ha nggih, saged nyekseni menika tasakuran sedekah bumi alhamdulillah saged rame kados ngeten iki. Ibu-ibu ingkang rawuh teng mriki sedaya kemawon sami sehat nggih Bu nggih. Semangate nggih. Semangate piye? Sampeyan ki padahal dinyek ning ra krasa lho, Bu. Dinyek piye? Sehat Bu nggih? Nggih. Ora krasa sing aku yo mikir, lha iki nek lara mosok yo teko kene aku ngono. Sehat nggih? Nggih. Wis karuan padha sehat tak takoki nyapa to. Kowe omonganmu iki padha karo nyering kali ingsun kowe. Ora kali piye? Lah kowe ngomong bener kok malah kowe mbok omong kaya ngono. Nak takok ya sambuk gawe kabeh. Pak, Piye, Mas? nyetrum dagelan hukumane pirang tahun? Alah senak nyentutur Mas Kompet rasa ganggu. Kowe tak setrum cangkemmu tok kowe rencana kok iso lambemu. Jenenge wong Jawa ki gapyak semanak blater. Lho Mas. Ya blater sak blater-blatere, tapi wong padha ngene iki ndelok niki mesti sehat. Lara mesti nang omah to, Do. Kok takoki sehat nggih? Ya tetep pagah sehat. Arep sutoh. Ngayal. Nggih, alhamdulillah sedaya sakemawon dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sementing saged guyub rukun. Rame su tenanan. Tenanan piye? Wis to nak ngantuk turu dhewe. Dereng ngantuk nggih? Urusanmu apa? Wong kok lambemu kok nyerek kali wong terus to Mas sampean. Pancen ora bener tak benerno. Ora bener tak bener piye kok so. Kula namung saged dherek dedonga memuji marang ngarsane Gusti. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma.
Mugi-mugi tanah mriki tanahe subur, tanamane kathah melimpah, hasilé melimpah Allahumma. Yo, wong Jawa ki penak, anggere wis ngene iki rukun guyub wis lali sakabehane nggih Pak nggih. Nggih, cocok Cocok. Mugi-mugi tanah mriki tanah dadi subur, panenane kathah melimpah. Aku sing duwe sawah, sing ra duwe panen apa? Walang. Omong mbok, donga ora kulaan mbok sing lengkap. Walang nyeletak ndasmu kuwi. Kok seneng men ta atimu? Seneng kene gelo kok seneng piye to kowe iki kok. Berarti sing lengkap lho. Aku ki dongaku kurang lengkap piye? Aku ki donga wis apik lho, Bet. Aja nesu to Sam, anu ki guyon kok. Guyon aku mbok trekani terus. Kowe angger nesu matamu ilang. Wong aku ki dongaku ya becik ya Pak ya. Mugi-mugi panenane kathah melimpah sing gadah sawah ngono. Lah sing ra duwe sawah Tumbas. Mugi-mugi dalam waktu dekat saged tumbas najan utang lho ngono. blok goblok. Apa ngoh? Lah wong kok mbok kon utang ning ndi to blok? Ya nang bank-bank dibangun kok. BRI, BNI, wakeh gobloke iki lho. Bank Jateng. Bocah ki ilmumu sesat lho Mas. Lho bank kuwi dibangun ya kanggo awake dhewe. Ya awake dhewe wong mbok kon utang ning bank to. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho, wong utang nang bank iki wong duwe apa ora duwe? Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur iki lho. Mbok nyantai kita Bu nggih. Lho. Lah terus kowe nek ditagih bank terus ngomong piye kowe? Ya semoyo no. Rong-rong minggu engkas Mas ya rene ngono. Oh, ilmu welut kowe iki. Welut piye? Wong utang tapi ra duwe isin ya kowe kuwi. Ora iso sing ra disini bange iki lho. Lah nyapa? Lho nagih nunggonku bolak-balik rata tak kei kok cek nagih. Seminggu ping 3 lho rata kei. Lho kok cek rono neh. Seluk wajibe wong utang ki nyaur nek ditagih ya diparingi. Paringi iki nek sing dienggo. Lah kowe Ora enek kok. gregeten aku malah suwe-suwe. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki ibu-ibuke, mugi-mugi gadah putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Ingkang majer. Majer ndasmu tak tapuk tenan kowe iki. Sapi to piye? Upama Ini ki lho Pak gak gawe nesu jere sapa to Pak? aku takon tok. Lah wong kok dimajer-majerno. Lah dongamu piye to, Do? Mugi-mugi putrane dadi putra sing saleh lan Lah ya salehah. kowe tanpa sadar padha karo menyakiti sing urung duwe. Bahasa nyakiti ku ning ndi? Mugi-mugi putranipun saleh-salehah. Lah nek sing urung duwe wis omah-omah 5 tahun, 10 tahun nelongso. Anak itu adalah hoyot atau penguat dalam rumah tangga. Iya. Mangkane Lah aku terus kudu piye? yo didongakno mugi-mugi sing gadah putra saleh salehah, sing dereng gadah mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lah carane piye? Yo carane yo karek ngono to. Gampang. Lah nek kowe ndek solusi ben ndangake ndek putra carane piye solusine ya ngono to? Carane gampang sing penting wong ki yakin. Yakin. Tanggoku alah isih mambu ponakan dhewe wis omah-omah 7 tahun. Ya. Urung duwe anak, saiki tekeki syarat alhamdulillah meteng. Alhamdulillah. Syaratnya apa kuwi? Gampang Mas, wong pengen duwe anak ki nek loro, Piye? cara medis dan cara alternatif. Oh, ngono ya. Lah iki lho, lah nek iki ilmu apik bener. Yang penting ditularno karo dulur-dulur. Ya, bener ki. Nek secara medis piye carane? Medis ya awake dhewe iso nang kedokteran khusus dokter kandungan. Dokter kandungan. Konsultasi, mungkin mau dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Ya, kuwi nek secara medis apik. Iso, no. Lah nek secara apa mang Alternatif? Alternatif piye? Yurutno. Murah ki berarti. Ya Murah. Lah diurutno kan dipijet tok. Ojo. Dadi kayak minyak diurut kuwi to. Lunyu. Lho, lah diurutno dipijet penak kuwi to. Ora. Lah diurutno piye? Diurutno ya iso kok kowe sik, mbak aku sik terus dalange tukang kendang sing ndi sing nepaki engko lak ya. Dadi dhewe to, To. Celok. Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. Ah sing penting gak duwe anak. Anake wong akeh, blok. Rupane men ruwenor. Memang kaya wedhus. Lah iki jenenge bojo terus apa bojone awake dhewe dienggo bancaan wong akeh. Ah iya. Lah anake yo maneka warna to, enek ndase pri, ndase no, ndase min. Celoko muga ndase pur. Aku ora tahu. Mboten jenengan. Mboten jenengan pur mriko kok. Pur mriki wau sing gaene kopi. Lunyu tenan iki pancen. Mboten. Iki mau enek sing ngrasani lho Pak nyuwun sewu. Heeh. Ngrasani ibu-ibu ketoke mlaku karo anake, anak wedok lho. Iya. Iku lho dagelane lagi teko delok to dodok delok to kuwi. Dodok kok saiki ketok lemu, ketok putih, ketok ganteng ya ngono.
Aku ya matur nuwun aku. Dodok saiki lho, delok ta wajah mirip kaya dagelan saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Kirun ngono. Sis, apik. Nggih ya Pak nggih. tenang. Kowe ya dirasani. Aku. Sing siji lho kaya kancane Kirun. Kayak sapa? Kaya Kirik. Pancen wong ning alam donya iki wis enek bagiane dhewe-dhewe nggih Pak nggih. Iya. Dadi kudu disyukuri ikhlas lillahi taala minangka ngarsane Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Miturut kapitayane piyambak-piyambak. Lah ya ngono to, Met? Lambene iso kaya lembing. Aku kok tatak men ndagel karo kirik. Lho. Lah enake kirik cok ki tak nyapa Oke, lho. lha aku malah ngentengno gawean. Lah kok ngentrekno? Lah kowe tak ngomong dong kirik kaya apa omong, ora omong. Kirik suarane piye? Kirik wedok? Kirik lanang? Kirik cilik? Aku kok ketua kirik. Wong rene ado-ado kok kon swara asu. Dadine nek ngrumangsa ora kirik ya wis ora usah nesu to, Rik. Cek. Halo, danteni do suaraku do. Lah nyapa? Gedhekno wekku. Mas, lho, iya. genmu gedhekno untir dhewe ya ngono to kok sok. Gedhekno. Ngono kok di masalah. Efeke kurangi base tambahi Mas. Cek. Lho, lah ngene iki lha. Tambahi pore ya. Ndelok kowe salam sing apik lho, Mas. Cik. Lah kowe wis burung? Aku wis karo ibu-ibu kene wis kok. Ayo ganti awakmu sing becik. Gak yo padha ae to. Lho, wong kuwi ndek lambe dhewe, pemikiran dhewe, awak dhewe, sikil dhewe, tangan dhewe, kabeh kuwi di apa kuwi diudalaken ning dalu niki, ngono lho, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Bocah potongane kaya pentil ban e gedhi suarane. Pentil njibret kowe. Nya nesu, candhek ngono kok. Ndek yo ben. Ora disin. Kok Raine kok kresek. ae kresek kok Indomaret. Indomaret nek suwek nggo apa? Ayo gua. Gua apa? Mbok jak omong tak menang. Nek muring-muring mripate nglumpuk kok nyulo kodhok. Cek terus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz tenang iki Mas. Ketinggalan nggih. Nah, Cuma randok gendeng nih. Ustaz gede. Mboten, wonge sing gendeng, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye Iso ndi enek salam bere cengengesan ya. Berarti kula salam nih ndongakne jenengan. Jenengan jawab niku ndongakne kula nggih. Sing bener ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Apa? Kata-katamu ki lho salah mulane ibu-ibu padha guyu, ora perkara ibu-ibu cengengesan gara-gara kowe. Lah iki gak mukadimah lho iki. Muga timah blangkrah nganti tekan ndi ki lho omongan apa kowe iki? Mosok salah to. Nyuwun sewu Pak, kula benehi Pak. Ya. Sing Isin bener lho, sing bener ngene lho, nyuwun sewu. Iya, iya. As-sholat As-sholatu isik tatak warise. As-sholatu wa isik to, Met. Aku gak apa-apa iki. Kamu udah umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Rupane kayak debok ya. Konsentrasi. Gebok gue gepuk cengelmu kuwi. Tahu. Kan kaya tawon ndas. Ini kan anak Cino, mama dari Jakarta, papa gibah. Opo? Cino kok pereng. Nah, Cino per. Iya kuwi lho piye? As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Berarti kurang ambiak. Ambiya koyok pari. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Alah wis karek kowe. Dosa. Enten terusno. Dosa ya ben kok aku undu. Ama bakdu. Ama bakdu tok nyapa lho. Ora bapak-bapak. Pakmu akeh berarti. Heeh. Ibu-ibu. Mbokmu yo akeh. Kowe anak rambanan ngele. Heeh. Ula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Apa piye to dul kowe iki? Meneng to kowe kesambutan mo. Dalu punika enten apa? Duh. Anak tahlilan wong jelas wayangan ngene kok iso enake apa ki mbok takono ku lho. Meneng. Dalu punika enten apa, Bu? Enten wayang.
wayang dalu punika nggih menika acarane napa Pak niki Pak? Napa? Anu dekah bumi nggih Pak nggih. Dekah bumi ya. Dekah bumi. Mugi-mugi anggenipun desa ndi Mbuh. Desa Mbuh saged dados desa ingkang maju gemah ripah loh Cinawi. Salah satunggalipun desa nggih menika pundi to Pak niki Pak? Karek kowe. Nah, mungkin bener to, Ngambakrejo. Ngambakrejo. Oh. Ngambakrejo menika salah setunggal desa inggih menika desa ingkang boten lali kalian budaya, kalih seni nyenengke panjenengan sami dalu punika ngrawuhke Pak Dalang. Mugi-mugi sedaya kemawon tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Nggih. Tebike saking sambikala cinaketke rezekinipun dipinucal suker sakete ical. Mboten enten alangan setunggal punapa keluarganipun hayom tentrem. Kepenak napa sing dilakoni merdamel saged lancar. Mboten kurang sandang pangan tuwen papan. Ngonten ya. Apa montekno kowe dhewe. Aku dhewe ra uman kata-kata. Pokoke ngoten, nggih. Mula Ngoten iki apa? menengo. Ya. Mula kula badhe paring panglipur. Nah, Dumateng panjenengan sami. ya. Niki mengke. Ya. Mboten wonten teng dagelan putih-putih. Ya. Dalam hitungan ketiga. Ya. Sawangkeme lho aku iki. Ruwane kok gendon. Alon lho alon. Dadi bangke kok tremos. Terus kena gua ada es to blok. Tekan ndi? Terus dhewe. Dalam waktu saya hitung 3 nanti Cak Dodo akan berubah menjadi ular piton. Oke? Wis to ayo ben seneng. Kok iso aku mbok dadekno ular piton ki urusane apa to, Wis Mas? to meneng. Ayo Mas, musiknya sing serem. Yo enggak. Tapi wong penasaran iki. Ayo. Sampean mesti mbayang uloku mesti. Ulamu apa cacing? Kok kono. Kowe ngece aku cacing piye to? Alah wis ta ya. Ulo iso telusur-telusur. Kembali tim Jimat punya cerita Oh, kaya ning radio iki. spesial untuk Anda Cerita di mistis. Ngambakrejo. Cak Dodok nanti dalam waktu dekat akan berubah menjadi ular piton. Percaya atau tidak percaya? Percaya apa boten? Nek boten percaya, yakinlah dalam hitungan ketiga. Ayo kita hitung bareng-bareng. Banter. 1 nah. Bar 1 ya 2 to yuyu. Ngono. Bar 1 2. Ayo mulai. Saya Mas, kowe bareng mbok gambeli nyapa kowe? Apa enek kancamu dadekno ula iki enek to piye? Kowe kaya bangga men duwe kanca ula lho. Kalau tidak percaya, Cak Dodok. Oke, jangan berubah dulu. Pak Dalang akan berubah dari ulo. Hitungi. Serasa tabui Mas Wedan iki. Aku mbayang kok. Napa? Pak Pur ndalang. Oh. Ya sakno bubur. Aduh, bencet Bubur. ulo. Wis iki paring panglipur Mas. Iya. Paling gak apa to sing mbok duweni dipamero ning kene. Ora duwe. Kok ora duwe piye to kok iso? Ya maringi napa tembang-tembang sing becik sing kepenak ben warga ki terhibur. Iya, senenganku dangdut, Mas. Oh ngono, tak siarke nggih. Nah, kok kono Mas. Ngendi? Kon dhuwur penuwun nyeblok. Ya kok pojokan kono to, koso. Nyuwun sewu Pak nggih kula siarke nggih. Bapak Ibu ingkang tansah minulya. Innalillahi. Masalah. Nyarno kulo Mas teh bintang tamu innalillahi nyarno mayit ya. Wo kaya MC orkes. Iya, yo. Oh iya. Power. Oke. Power. Yo. Yo, Ayo yang keras. yo, Lebih keras. yo. Ngotot. Power lagi. Tapi Aku pateni ya lho. lah nek kesel yo ngombe pil. Kapur harus. Iki aku mentolo tenan tak pelung bongko. Wis nemplek ilat celuk. Lho wis ta? Ya nikmati. Pereh ilatu. Olah kapur baru kok lebay.
Tikus saya kena kapur baru sesuk ngene. Aku tikus lah, aku raja. Raja tikus. Adalah. Ya kowe ngono. Yo. Cek 1 2. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ya. Enak iki. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati dia yang ada. Dah. Di sana sudah ada buah belimbing. Ada buah belimbing. Ada buah semangka. Kah. Dan juga ada buah jeruk. Cer. Jeruk. Eko rek jer eko piye to Mas? Eko ki ning guri. Ekone aku apa kowe? Kowe. Lah iya. Manut kok. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Hati-hati kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Wek. Eko apa to Mas? Eko Mas? syariah, Mas. Eko syariah kaya bank e kowe. Menjaga kesopanan. Anda pasar unggah-ungguh. Yo. Hati-hati yang ada di bawah sana. Nah. Jangan lihat terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Luwo. Ya, wah. Kok iso balene? Lah wong iki Kata-katamu lho horor kabeh kok iso. horor piye to Mas? Kok saya biasa lho kok so. Mari kita sambut. Lah dalah. Pak Lurah ki lho Pak omong jorok, Pak. Kan Pak Dodok niki lho Pak gara-gara kowe mbut to. Lah mbok baleni neh. Sambut. Kowe gak isin dipirsani Pak Lurah. Lah aku isin nyapa teko kene kok. Oh iya. Kowe kan dilairno rai gedhe. Heeh. Jack, tak panggilin artis yang bekerut ini, Cok. Artis yang bekerut ini. Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Terkenal. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Akhirate aja to. Akhiratnya ojo. Mari sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Artis kok kaya maling. Yuk kita samplok artis yang satu ini, Cok. Sambut. Kita sambut. Ada. Siapa dia kalau bukan Komodo. Modo ngene Komet. ngene. Komet. Kelamin. Apa Sakwiti. Sepot tak mau wedit. Lah ya wis temene tenan modele. DC sinden. Oke, saya akan mencoba untuk menyanyikan satu lagu yang cukup lama, spesial untuk bapak-bapak kepala desa di sini dan juga warga semuanya. Dari Mansur S, Mas. Sampai Mas, kunci mandalan. Tepuk tangan Bapak Ibu. Bagaikan rahwana. Suarane luar biasa. Kri, penenti Kri. Lu tak ratani no. Oh iya. Mencuri cinta dari tangan Sri Ram. Luar biasa. Tarik langsung ya. Oke, yuk. Susi kelaminnya biru. Mas, ya Allah pekara Pak ki pekara ki. Lusi kelaminnya. Tak tonyo tenan lho kowe kok teko susi kelaminnya teko ndi-ndi lho iki. Ngerti kok. Ngerti. Alah ora ngono lagune. Kursi pelaminan biru. Lah kuwi iso ora mbok nyanyi kowe. Contoh cangkem mbok uyel-uyel iki enak tapi Kowe nyanyi Aku anane celuk kelamin ya mergo kuwi lho to. perkara nyanyi lagu kuwi. Iya gara-gara kuwi. Kowe nyanyi sing gaul sithik ora iso to piye? Umpamane to. Ayo kaya aku ngene kan ya kumpulanku cah nom-nom ngono kae. Kuwi iso nyanyi tenan? Iso to? Aja ngisi-ngisine iki anu lho. Ngambak rejo gudange para seniman Lah iya lho. ngerti. Tenan? Iya. Kowe Iya. rasa kanca lho. Ora usah ora masalah. Siarno aku nyanyi lagu Inggris. Judulnya Awayes.
Judul coba apa temen? Inggris kowe paham Inggris apa ora? Enggak. Kowe ora tau kumpul karo Inggris wae. Judulnya apa? Judulnya oh yes. Apa mampu LPG ya? Aku ya bar mangan sisamu kok. Oh ya aku. Lah ya kowe bos LPG. Iya. Yuk. Kok gak meriah blas to nyiarno kowe iki? Kudune piye? Ya sing meriah yo. Yo. Lah. Lah. Yo. Yang satu ini spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya hadir dari kawasan Jawa Timur, Bojonegoro. Ada siapa dia? Spesial untuk Anda semuanya, artis bertubuh gempal Indonesia. Saya instruksi. Kowe iki kata-katamu wis apik, suaramu wis gede. Leng guyumu iki kedawan, Mas. Hah? Guyumu kedawan. Kakean Guyu to? kakean, guyu ki sithik wae. Oh iya. Sementing kata-katane. Matur nuwun, Mas. Wis tak elingne lho. Oke, malam yang sangat luar biasa tentunya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang spesial kali ini kita hadirkan semuanya untuk Anda. Jare kon sithik. Ben jebol kendang kupingmu we. Aku nuruti kowe lho, To. Kowe iki tandari kok wangel men jane nyapa lho. Jare iki. aja akeh sithik cukup. Tegese ngene lho, Mas. Guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Oh? Sedengan. Semaput. Sedengan wae aja dawa-dawa. Sikatan to. Aku sikatan nganggo oli. Oh ngece Pak Pur. Tak cuwolong wayange jenengan kok. Yo, hadir untuk Anda semuanya spesial kali ini. Nah, Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia toh. ya. Spesial malam ini kita hadirkan untuk Anda semuanya. Ya. Ada siapa dia, kita sambut sama-sama. Ada Mati ning dur tanganku. Dah. Awis gak paket ketoprak to, To. Aku greget tenan diwarai pisan pindho Quran Jawa ku lho. Ya kowe siar-siar dhewe, sepet-sepeti dhewe. Yuk kita sambut ada Cak Dodo. Dung Gelang gendeng, gelang gendeng, gelang gendeng. Apa enek terus dhewe gambel-gambeli dhewe. Oh cangkemmu tiba. Kowe muni yo. Biasem iki. Kita sambut Cak Duduk ngono. Enggak aku sebate kono tak. Ya. Kendang-kendang ya. Kita sambut Cak Dodo. Ganti. Sita kowe mlakumu sing pelan-pelan, slow motion. Yuk, Kita siaran sambut Cak Dodo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la seneng la illallah, la ilaha. Kayak film Indosiar. Saya nama saya. Elek. Gregetan tak rudo peksa tenan kowe. Aku perkosa ya. Oh iya sing genah lho. Kene jejer aku. Njaluk Mas, musik apa? kuncine Mas, anu kayak drum mawon. duk cak duk cak duk cak duk cak. Come on. Please welcome, good night for ladies and gentlemen. I am the sing song from the my Dodo Mister. I am to for the sing for you, for me. Come on, everybody! Oh yes! Come on, everybody, yell! Wah! Naki. Kira-kira luar negeri apa? Luar negeri. Wah! Wah! Goblok iki. Wah, aku sampai ketatap di bokong. Come on! You! And where you at? Rock! Hey! Hey, waya isu jago neklu. Ungu kemboyo tapi suarane. Waya isu jago neklu. Kowe tau krungu. Ungu kemboyo ungu suarane. Hey, waya wet? Hey, waya isu jago neklu. Waya isu dek jago netelek.
luar negeri. Lah yo I will yes, I will yes. Yes esok. Apa ora iso. Lah kowe apa iso? Nyanyi iki wis ditunggu ya tenanan nek luar negeri nek dalam-dalam. Ya. Nek luar negeri Piye? aku Ya. musiknya padha. Lagune apa? Bare aku lho. Luar negeri berjudul Sandai. Oh, Sandai itu Musik. oh klik. Duh. Come on everybody yo. No smoking. Thank you very much. Come on. You are welcome. This is song Sunday. Sandale sapa? Ngisor meja. Sandale sapa? Iwo sedaya. Kula itu, yo. Sandai. Telek minti. Apa? Sandai kok sandale sapa? Berarti bang kowe, bayah Leles nesu. Dagelan ana nesunan to lele. Lah iki nek ngene-ngene. Wes ayo niki lho ngedekne sinden-sindene. Niki kepareng jumeneng sinten, Pak? Niki sing pinggir Sing dhewe. tesik kenyo kenyil-kenyil. Heeh. Nggih. Loro-loro, Mas. Kale-kale. Heeh, loro-loro. Oke. Sinten menika? Iki sing pinggir cedhak karo aku sih, loro. Dalang. Kenalke. Mun iso nyawang ning ra iso nyanding. Ya, menangi dagelan kan kuwi to. Dagelan menange iki dina iki. Iki iso gandeng, iso Iso mangku. Lah Pak Dalam paling ya gur lus-lus tebak kae. Wis mati urip ya karek debak kuwi. Wis kodrat kinodrat. Oh. Ben. Ha nggih, monggo. Langsung supportnya, Mas. Yo. Kos. Ya. Monggo, diajeng ayo. Sugeng dalu diajeng. Sugeng dalu Kang. Derek pita kapet pangan paring asma sinten diajeng? Nami kula Rindi. Rindi. Pidalem saking pundi Dalam diajeng? saking Tulungagung Kang Mas. Toprak tenan. Derek ditopongaken diajeng. Nggih. Kula paring asma Pangeran Aliando. Ingkang mijil saking tlatah Bojonegoro wong ayu. Nggih Kang Mas. Sajake jenengan tasik kenya dereng gadah pasangan nggih. Derek. Mbok bilih dalu niki sing dadi seksi piyayi mriki jenengan jejeduhan kalih kula pacaran kalih kula purun apa mboten? Mboten. Aku tak melah dalang ae. Ditolak gendeng. Selamat malam. Iya, selamat malam. Namanya siapa, kenalan dong? Iya, nama saya yang lama atau yang baru? Kalau yang lama ya, Pak? Yang lama aku udah lupa. Oh, yang baru aja. Ya, yang baru belum jadi. Aduh, telak pitik. Kok telak pitik piye to? Sing dindi Oh, karo pangaran. karo pasangane kok iso nduk wong ayu. Mbok yo sing mesra kaya kuwi ngono lho, Mas. Kuwi sampean pikir-pikir mana lho, Nduk? Sampean ora ngerti to. Apa? Rabi utawa ndek pasangan pelawak utawa dagelan kaya aku kuwi padha karo ngingoni selat 70. Kowe ora ngerti. Aku ning omah ki kaya apa kayaku? Bis 7, dam truk 2, sugembuh. Sugembuh. Iki wis dienggo pesugihan. Weh, tumbal aku. Asemi. Maksudnya ora pesugihan, aku iki anak-anake wong berada. Oh ya, wong duwe. Wong duwe, duwe utang. Ngono, Nduk. Bondo donya bakal tak cukupi. Piye dipikir meneh? Tak takoni sampean wangsuli, gelem apa ora dadi pasanganku? Mboten. Mboten kurang Kang. Wis isin to, Wek.
Pak Pur, sing ketiwasan Pak Pur. Piye Mas? Kula ditolak mentah-mentah kanthi geblak. Wong lanang iki ditolak ra masalah. Kurang apa nih Mas? Kurang apa nih? Jane wis cukup sekabehane to. Dirayu, diteni, Nduk. Wong lanang aja nganti kalah. C Mas, jereng. Jere serampat kan. Lho kok ngerayu kok serampat iki enak to, Bi? Sekali-kali. Hari ini Minggu tentang lali we. Aku bersumpah Melek ta, melek. izinkan aku Ayo tak anggap hiburan wong suwira krungu swara elek. untuk mencintamu. Piye Nduk suaraku? Biasa. Wi dangdut. Ya. Sing senenganmu apa to? Kalah weton ya iso. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetane ora gathuk asale saka tela asih mantangan to iku diantem bokto rep piye momen gambeli apa enek wong rayu kok gethuk indene to Mas ora dipikir lho sampean iki jane apa lho kok so Kenapa mikir? ya paling gak kan diimbangi ya jan nek kowe dhewe ngrusuhi aku terus kok Nyapa? wis sampean ndang rono nek ra gelem karo aku ora masalah Kok aku gua iki? heeh Ya apa? aku milih buke kuwi ya Kowe tak omong ngene, tak warai. Piye? Aku kan sebagai kanca kowe ditolak kan ya rada Ya. sedih. Minim ha pegang tangannya. Minta pinjam tangannya sebentar, Mbak. lho malah dikei ngene Gak apa-apa iki Pak ndok pitik. iki kak tukang ngecek ndok pitik to nduk sampean iki Lagune Deni Caknan. diajeng Dadi mengena drijimu mucuk eri sausnya. Ning rayu. Kalau cocokno karo sayang. Ya. Sawangan Wah, goblok. Sapira Mas? Iso apa ora iso? Ada asli. Sapira? Apa no? Nah, iki mandape podang kuning. Caknan kok medun podang kuning ndek enek to piye iki Ora ana aturan ae. ayo setunggal tembang Moh, lho kok moh piye paring panglipur no Mas mungkin ada permintaan. saking Pak Lurah napa Saking Bu Pak Lurah Lurah napa Bu Lurah? Ada lagu tembang napa napa Pak Lurah yang lain monggo. Request riyen mungkin Mbak Don iki mungkin bapak-bapak kepala desa teng mriki ya. paring dawuh Nggih. Satu kecamatan Mas Sarawuh. Kok paring dawuh nyapa yo nyanyi. oh nyanyi nembang Oh, oke Napa Bu? Cekap paring jauh. Senandung rindu. lagune piye kuwi Senandung rindu Piye to? duhai kekasih Aku seneng nak Bu Lurah emosi. kowe aja nggugah macan turu kowe Bu Lurah mbok gawe emosi kok Cekap paring dawuh wae Mas. anjing Nanti tetap kita kasih Senandung rindu sesuai dengan request dari Bu Lurah. leres Untuk yang satu ini monggo. lagu sing hit sak niki nggih Oh terserah monggo. oh nggih monggo ya Ayang-ayang. ayang-ayang Mas Ayang. nggih Mas komen. Mas Dodo iso Mas lagu ini. Insya Allah sakit Pak. Duh, ini gitu Pak. Duh, dewa-dewa. Ya mati. Gede dawa. Sik Pak, sik. Ayang-ayang lho lagune kan aduh, terus piye? Dewa-dewa. Gede dawa, gadane maratuwa. Tak odoti, tak bateki. Malah kaya gagang kendi.
kita gedek. Ayo, yo. Para tua gede. Ayo, yo. Pasopati. Gambar rejo luar biasa. Lagi wangi, dapat wangi, akhirnya terus makan suci. Itu aku siramu isin gawe Terima kasih sinden-sinden cantiknya Indonesia luar biasa dan juga musiknya Pasopati juga istimewa. Tentunya nanti ada pesindennya Cak Komet, nggih Pak nggih. Sindene nggih wonten, sing bagian nyanyi dangdut nggih wonten. Siap. Ning saderenge ngoten Pak, penyanyine mangke minggah mriki diaturi rumiyin bapak-bapak kepala desa saking kecamatan setunggal kecamatan mriki diaturi minggah riyin ngoten dos pundi Bapak? Cocok. Ngoten nggih? Dipandu Mas. Inggih. Ingkang kersa minggah wonten. Nah, nggih. Nggih. Tanpa Ujug kira-kira rasa ngregengaken. hormat kula nggih. Ngregengaken ugi Nggih. paring berkah. Ah, nggih. Sapangestu warga uga ngoten ing Ngambak Rejo. Monggo. Ah nggih. Pripun Bapak? Atur dumateng Bapak Kades. Ya. Paring dawuh mawon mboten. Oh, ngoten, Pak. Mbak Lurah monggo Mbak Lurah. Kalih Bu Lurah monggo. Oh, mboten. Lah napa wakil? Nek wakil. Kok iso buber wakil barang iku lho kok iso. wakil kan karowan cedhon. Menawi mboten kersa nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Hari ini itu luar biasa terkhusus untuk sedaya warga mriki. Diberikan hiburan yang istimewa. Wonten ringgitan kados mekaten, wonten dagelane ugi wonten campur sarine. Wah, wonten campur sari sakniki artis dangdute ditanjake co. Ayo. Kolaborasine cocok tenan Mas. Wah. Nggih, nggih. Iso nguripke pentatonis diatonis luar biasa. Nah, nggih. Alhamdulillah. Jangan Monggo lupa. ada si cantiknya Pasopati, Cok. Ya, oke. Ada siapa dia? Sopo dak? Sopo kae? Pokoke muning-muning. Muning-muning. Mbak Ami. Ami. Heeh. Yuk wonten diajeng ayo Ami. Melati. Melati, I love you. Pasopati. Ayo deh. Melek-melek. Hei, hei. Mas Dodo. Injih macange. Mas Komet. Nggih. Nah, mesake pira Mas? Nak nonton penyanyi niki Mas. Nggih, ngesane jane, Pak. Lah kok iso ngesakne? Hah? Kok iso mesakne nyapa? Jajal di sawah. Nggih, betapa beratnya bebannya gitu loh tadi. Oh. Apa iki to sing jenenge Aku mesti aku niteni. Niteni piye? Sing kene iki mesti suarane dhuwur. Kok iso? Kok Iso dhuwur? wis tak percaya. Titikane piye kok sing mbake iki suarane dhuwur sing iki gak dhuwur? Anu ngambil napas iso luwih-luwih lho to. Luwe-luwe. Kaya power bank lho. Power bank piye? Mulane ditakoki sik kok. Jajal ta siapno. Lho Pak penyanyi. Siap gerak. Satu langkah ke depan, jalan. Luruskan. Lurus. Yang tengah mundur. Wis lurus teman Pur. Mundur lagi, Pak. Piye, Pak? Hah? Piye keadaane? Ah ngene wis padha. Sing pondok ki lho sing ndi sing padha kok iso. Wah, blawur aku. Sik, kowe kene, kowe kene. Nah, Aku kono, jajal, kono, kono. siapno. Kono. Siap, kruk. Untuk Komet dan juga Mbak siapa wi? Mbak Ami, Komet dan Ami. Mbak Ami dulu. Siap, kruk. Istirahat di tempat, kruk.
Siap gerak. Terus gerak. Hormat, hormat. Tegak gerak. Untuk komet. Siap gerak. Baca gerak. Gerak. Apa nih, Pak? Kamu itu sebagai militer kok budek toh? Dungokno apa? Aku nunggu. Contoh ini Mbak Ami yang apa iki telinganya Jelas kok. sangat tajam. Tajam. Mbak Ami, siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Istirahat di tempat gerak. Komet. Siap gerak. Apa ya? Budek kamu ya. Lho ki kira. Oh, lah kok apa yo iso? Berarti kamu kupingnya kurang tajam. Tajam. Tajam apanya? Kuping budek kamu. Jajal kowe. Oke. Jajak. Saya sudah pernah ikut pramuka PBB Ya. dimanapun saya berada ikut. Mbak Ami, Ami, siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Tutup. siap Pak. Hei. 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 Pengen tenan iki. Hei. Terus 12 karo mbek sabar gledek. Wong kene kur haho-haho kono. Iki jenenge intelijensi yang kuat. Kecerdasan nak kowe. Kecerdasannya di atas rata-rata. Melebihi komputer. Betul, Oh. betul. Siap ngono tok wis nyakep, Mas. Coba pegang mic-nya Mbak Ami. Miku dong pegang. Oh, mic-ku kok pegang kok bayani men kok so. Selamat malam Mbak Ami. Selamat malam, Mas. Apakah ini yang dinamakan cinta pada pandangan pertama? Mungkin Tuhan menciptakan hidup ini di dunia berpasang-pasangan. Apakah ini pasangan hidup aku? Tidak mungkin. Kenapa tidak mungkin? Karena aku mencari yang normal. Aku juga normal. Tidak, kau tidak punya gulu. Kok iso ranti gulu tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Iki lho apa anune? Apa piye to kok iso? Vokal. Vokale ya. Paling tidak, nah aku yakin mesti vokal dangdut pasti juga bisa. Jajal dicek ae. Dicek. Nah awakmu rung tentu bisa. Mas, Bisa, tuh. kendang dangdut. Mas, kendang dangdut, Mas. Tak. Ketipung. Ikuti suara saya. Yang ini siapa namanya? Mbak Fiona. Fiona. Ya, Viola ya? Fiona. Fiona. Ya. Ikuti suara saya ya. Ya. La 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 la. Ya. Oh, alah tes vokal ngene iki ya. Iki ketoke beban hidupe abot iki bocah iki. Apa kene lho? Oh, blok iki. Sing tengah. Mbak Mi.